Yatrane teng sarung, nggih. Sarunge dibeto yai. Nek sing laki-laki dari mana saja ini? Donomulya Blitar, Malang Kidul, Pamekasan, Madura, asli sana, Solo, Lampung, sama siapa Kalimantan Tengah? Naik apa? Mosok dari Kalimantan. Coba itu Pak Ipak, piye ceritanya? Skip mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Musriatun. Dari? Aslinya dari Banyuwangi, terus tran ke Kalimantan Tengah. Siap. Tepatnya di... Panggilannya Bu Sri. Ada yang manggil Bu Mus, ada yang manggil Bu Atun gitu. Kesini sama siapa Bu Mus? Sendiri. Naik? Oh, kesini berdua sama teman. Kalau dari Kalimantan sendiri, Gus. Temannya rumahnya? Rumahnya Banyuwangi. Rumahnya Banyuwangi, berarti Kalimantan ke Banyuwangi dulu. Nggih. Terus Banyuwangi ke sini naik bis. Nggih. Travel, Gus. Travel. Nggih. Lah habis ini pulang ke Banyuwangi lagi. Insya Allah nggih. Berarti namung melok pengajian iki. Tujuan kemarin itu Gus. Nggak murni ke sini sebenarnya. Ngantar kemanten di siapa? Ringin Anom. Terus niat pengen ke sini ngalap barokah ke Gus Ikdam. Siap. Yeah. Terus besok pulang. Apa keringin nanam dulu? Enggak, Gus, belum ada rencana pulang ini, masih ke Banyuwangi lagi. Kulo kapan 1 bulan lagi paling ke Kalimantan Tengah saya. Oh, nggih. Tapi kalih ngen kula ra ditebih Gus niku. Kula teng pedaleman soalnya riyen niku transmigrasi nggih. Berarti sekarang nanam sawit. Nggih. Pun mugi-mugi lancar terus. Amin. Niki enten jaket kulit Gus Idam series. Nggih, matur suwun. Saking Kaji Suwari. Nyuwun doane Gus. Nggih kula dongakne terus. Niki teng Kalimantan khususnya tenggen kula niku lagi napa? Larang toyo Gus. Wedang mboten Jawa. Dadose niku kesulitan air kalih napa malih akhir-akhir niki bensin BBM niku juga larang. Nggih. Bensin pas wangsul mriko beto mawon bensin. Nggih, mugi-mugi mengke enggal Jawa. Amin. Toyo sekeco. Amin. Bensin regane murah. Amin. Nggih, kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Nggih. Sehat-sehat Bu Mus. Amin. Salame teng tangga-tangga. Insyaallah Gus. Nggih kula saged ndongaaken teng Gus Ikdam mugi-mugi tansah dipun paringana sehat walafiat. Amin. Dipun paringana barokah sedayanipun. Amin. Nggih sampun ngaten mawon. Matur nembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku enten hadiah niku Bu Mus. Nggih. Badhe ning Mekah. Kapan? Iki arep ning Mekah iki piye iki jajal iki arep ning Mekah iki. Wis wengi pisan. Endi sing arep ning Mekah endi? Iki piye ceritane ning Mekah? Numpak apa? Nyapo kok mlaku? Salam. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Namanya siapa Mas? Namanya Muhammad Munawir. Rumahnya mana? Rumahnya Kebumen, tapi sekarang punya ibu angkat dari Pamekasan.
Terus Jadi sebelum ke sini berangkat dari mana? dari Pamekasan Gus, jalan kaki sampai ke sini 9 hari. Nanti setelah ke sini kemana? Dari sini lanjut perjalanan menuju Mekah. Insya Allah langsung ke Trenggalek, langsung melanjutkan. Inisiatif sendiri apa diijazai guru apa gimana itu? Campur patah hati Gus. Menikah apa pacaran? Menikah Menikah berapa tahun? 22 tahun Gus. Terus Itu mantan pilih ikut orang lain Gus. Punya anak berapa? 2. Siapa jenenge Mang? Muhammad Munawir. Panggilannya Muhammad apa Nawir? Bang Wir biasanya bilang, Bang Wir. Bang Wir. Nggih. Bang Wir. Nggih. Patah hati itu tidak harus diselesaikan dengan menyakiti diri. Coba dipertimbangkan lagi. Mungkin nek mlaku aduh tenan lho Mekah. Sudah perjalanan 9 hari nih Gus, nanggung. 9 hari jek teko Blitar kok. Oh, masih. Kan ini masih nyampe Blitar. Lah Mekah ki lumayan. Bingko jek enek 7.000 perapatan. Kan nggih konsepe nggih sae, dugi Mekah niku nggih sae. Tapi nanti kalau jenengan ada apa-apa, kita itu kan dalam hidup ini konsepnya tidak boleh membahayakan diri kita dan orang lain. Lah engko dadi nganu to, gelo lara ati karo garwa. Semari ki piye, ceritane ki piye? Wah, wis. Ini alhamdulillah udah izin sama ibu. Jadi izin 2 tahun insyaallah. Mlaku ning Mekah kuwi. Nggih. Terus engko mulai ya arep mlaku neh. Dereng ngerti Gus. Lah paspore wis nggawa napa dereng? Pun Pun lengkap. lengkap. Izin surat izin sudah. Oh, izin Gus. Sebenarnya sing tahun 2023 pernah numpak sepeda Gus Ke Mekah. ke Mekah. Lah mulai tekan omah ya kuwi hilang. Istri hilang. Ya. Lah itu karena ngapunten. Bukan karena ke Doa, Mekahnya. doa, Gus. Bukan karena ke Mekahnya. Jenengan masalah rada antik. Lah dhisik numpak sepeda niku pirang wulan? Perjalanan 9 bulan. Lah 9 wulan bojomu kok tinggal loh. Yo kering no. Loh, ya iki ditakoni. 9 wulan kuwi suwi apa ora, Bu? Dangu napa mboten? Kiat napa mboten? Nggih mohon maaf lho Pak Wir, aja tersinggung. Ya niki ora enek ayate, ora enek apa-apane, tapi iki ya aja suwi-suwi. Lah kok tinggal pedahan ontel 9 wulan. Lah wong sak wulan kuwi wis bahaya. Iman kuat, Imron jengat. Terus iki engko nek mlaku 2 tahun. Manut Gusti Allah Gus. Sampean biyen mondok Pak Wir? Pernah Gus. Dan nyapa kok malih seneng pedahan ontel adoh. Sing biyen bojomu ya kok pamiti waya pedahan ontel iki. Pamit Gus. Tapi anake loro kuwi Mang. Nggih. Lah terus piye nafkahe anak loro iki Mang pas sampean pedahan ontel? Teng Mekah nyambil kerja Gus. Terus kamu kirim? Nggih. Dadi nafkah dhuwit teko batin ora. Piye Pak Wir? Ya kuwi Gus gitu. Jane ngene lho Pak Wir. Jane lho. Golek dhuwit sregep ning Indonesia. Engko barno daftar umroh. Golek travel apa piye
40 juta 50 juta teko kono. Pomo wingko umroh kan malih ora suwi-suwi lah 13 dina 16 dina ndonga nek sire bojone balik gen balik mari ki mulai. Lah nek 2 tahun Wis nikah maneh Gus bojone, wis ora bakal balik. Tapi ya ora apa-apa lah sak sire sampean lah, aku ya ora menging lah. Wis kok ukur penting pesenku ngati-ngati. Semoga dalam perjalanan imane ya kuat. Amin. Muga-muga selamat. Terus ngene iki arep ning Mekah ngene sangune pira jenengane? Mlaku ngene. Sing pertama gawes sengangulan bekale 3.500.000. Nyampe mriko. Nyampe Mekah, alhamdulillah sampai wong Palestina, alhamdulillah. Terus sakniki bekale 500.000. 500.000. Nggih. Tapi wis ora apa-apa. Mbok menawa mengke kula November mengke tanggal pinten mengke mbok menawa cethuk teng mriko. Dereng tekan, Gus. Yo mlayu no. Amin amin amin. Ran. Mudah-mudahan. Niki cangoni neh. Nyo iki cangoni. Cangoni Abah Tari iki. Dilebokne sarung mangga. Kula njan dongakne lho mengke, Pak Wir. Nggih. Nek dugi mriko njan dongakne. Njan teng mriko ya umroh dhisik kae, gak. Haji, Gus. Pas haji. Nggih, saged doa iki lah doa ning Arafah Melok tanggal 9. melok. Alhamdulillah. Tapi ora terdaftar Gus ning pemerintah. Enggak apa-apa. Penting tapi melok wukuf kan. Nggih. Terus mari kuwi ya tawaf. Nggih, tawaf Sa'i. sada. Nggih, pun. Alhamdulillah berdoa ning Arafah ya kuwi salah satune doa sing ora dikabulke. Istrine malah lunga. Lha 9 wulan kok. Sekit dipikir Margono ya. Aku gak iso mikir Pak Wir. Mohon maaf wis. Nggih, nggih, nggih. Mohon maaf. Sehat-sehat Pak Wir. Nggih, matur suwun Pak. Semoga Gus. tambah kuat. Salam kenal. Amin amin ya Niki rabbal alamin. gen kuat melayu. Kula kei garasi es teh, es Margono. Isine Alhamdulillah, gotri. alhamdulillah, Iki gotri. Isine gotri. Biasane malih melayune buanter. Nih iki. Salam Gus. Ngapunten Pak Wir nggih. Mugi lancar Pak Wir. Amin amin amin. Niki Matur suwun Gus. kula kei Indokasin sitok. Gen mlayune kuat. Saka Pemalang. Loro gen padha areneke jenengan. Budrek aku. Matur suwun Gus. Nggih, antos-antos Pak Wir. Nggih, nggih. Pokoke ade panggah kanca Pak Wir, tenang. Wis Alhamdulillah. kaya ngono lho wong ning donya irna-irna. Nggih, Nggih. pun. Boleh promosi Gus. Pun. Aku duwe akun TikTok Gus. Heeh, apa akunmu? Jenenge Pejuang Akhirat. Heeh. Boleh Juang follow. akhirat follow-nen wis. Nggih, matur Nggih. suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Depan mic-nya dak taruh depan. Kasih Mbok Reza. Ya Allah, kaya ngono iki lho, mulakno nggih. Wong wedok-wedok sing setia karo sing lanang. Sing lanang ya sing beneh. Belum tentu kamu itu berganti pasangan kemudian hidupmu lebih enak daripada sebelumnya. Walaupun ketarane casing-e luwih apik. Paham? Wis to, yo wis sing enek kuwi wis bodinen sak keneke. Dinggae sak keneke. Ngono lho. Wis ning donya kuwi sak untara, ya. Terus sing prawan diusahane aja nggodha sing wis duwe bojo. Merusak pager ayu itu tidak baik, mboten barokah.